Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa lur, mlaku-mlaku niate silaturahim maragane mbah-mbah sing biasa kita kunjungi lur. Ana biasane iki wis rada suwi ora maragane mbahe. Nah, omahe kono lho. Jero kono kok diparani. Iki rada omahe ya rada pinggir dalan asli. Rada pinggir dalan ya. Iya. Wis sewepuh bae. Mbah Kartini. Mbah Kartini ya, Oh, Mbah Kartini. Kartini Anu pendengarannya tapi ya maklum, ya maklum Iya. karena faktor usia ya. Iya, benar. Ya kita hanya menyalurkan sembako iki ben dinggo riyayan lur. Ya Iya. kurang sedih lu. Sing penting manfaat. Sing penting manfaat. Urip iku sing penting ku manfaati karo liyan walaupun kita itu ora harus sugih dhisik berbagi itu. Jadi berbagi itu tidak harus menunggu kaya. Iya, bener. Yang penting awake dhewe peduli karo mbah-mbah sepuh-sepuh sing wis ora produktif, ora iso kerja. Nek cara isih iso kerja umur 60-an, 50-an mungkin isih iso buruh-buruh kerja ya. Iya. Jadi tukang cuci, mungkin jadi buruh tandur lah iku umure wis 80-an. Gak ono sing ngongkon tenagane wis gak ono. Lah iki biasane sing kita awake dhewe parani iku anu lho. Urip ijen, turu ijen bae. Jadi awake dhewe iku nek muga-muga niate awake dhewe iku niat apik, muga-muga selalu didelalae dikek jalan karo Allah taala ya. Iya. Jane awak iki dalane tapi dipermudah. Lah iki dalane iku mubeng-mubeng, jelegong-jelegong. Iki tempate dadi dalan jeglongan 1000 iki. Oh. Aspale wis terkelupas lur biasa ning desa. Ya wis dianggap gue biasa kok ngene iki. Iya. Soale wis dianggap biasa. Ya soale wis biasa. Iya, Iki bener. kok omahe lur. Aduh, biasa. Ini dalan. Ini udah nyampe lur. Udah nyampe lur. Assalamualaikum. Mbah. Sugeng siang. Sehat? Sehat? Sehat. Jenengan sinten? Alah, wong jenengan sinten? Wong mbak anu putune. Iki kula betakake beras. Alah ora apa-apa. Dienggo masak engko. Dienggo masak. Abot lho, Mbah. Lah kok mriki mawon, mungkin digem mlebu amis. Lah kok mriki mawon. Kok tengok-tengok teng Jawi niku. Ana. Nggih. Boten poso, Mbah niki, poso. Poso ngasek ndi nganu nutuk. Poso nutuk, Mbah. Lah nek tangi sore. Kadang limang dina kuwi wis. Kon. Kalih kula niku gadah penyakit mah. Oh, mah. Mboten di ending niku bae mboten di padane nggih. Werih ngep. Oh, ngoten ya, Mbah. Oh, werih. Yang kata tangga-tangga wong tuwa kok melok poso anu-anu ngoten dadi. Wong tuwa ya melok. Lho, nyaya tuwa malah nyaya poso malah saya, Mbah. Nggih. Niki. Lah kula sing mriki nika sing sowan jenengan mriki nika. Niki kula aturi sembako kanggo mbae. Kula pun nate sowan jenengan supe. Nggih. Kula mau nyampekno amanat. Nggih, rezeki kok nggone Gusti Allah. Ditinggo. Alah mboten napa-napa. Dienggo bubur bae. Nggih. Nek dimasak, nek masak setengah kilo, Mbah. Nek masak setengah kilo. Masake. Mboten enten. Masake pinten? Seprapat kilo. Mboten enten. Engko dimasak. Sampeyan masake jam pinten, Mbah? Masake jam piro?
Masak sego. Heeh. Nggih, Jam pira? ajarin. Ya manten iki dereng, Mbak. Di ngecopeno tah masak kompor Ya mungkin jam 3. jam 3. Ya maklum lur, bae Jam 3 jam kawan, jam 6 lapor. Maten. jam setengah 6 bukane. Yang setunggal. Oh, kok Nggih, sampun pun Nek, mboten apa, Mbak. Nek sampean kok teng Jawi, Mbah? Hah? Kok teng Jawi? Abet napa mboten. Kok mboten teng jero omah? Lan nggih film. Keselen turu. Sakit kok kathah. Apa le, Mbah? Asam urat kathah. Darah tinggi. Nggih. Heeh. Tapi tak dongakno bae anu sehat walafiat. Jawa. Nggih, teng pundi, Mbah? Nah, temriku. Niki gembok dia winginane niku. Heeh. Pencar niku Heeh. latar tuan iki. Waduh sih. Heeh. Kebak ngaten Pak. Jawa kuabrek Heeh. iwong kula jajan. Gede. Terus ditulungi sinten, Mbah? Ditulungi sinten? Nggih mboten dulu. Jam pinten? Enjing kok. Wong sawangse Pak. Ajeng tindak pundi kok dawa? Mboten tindak putih nyapu teng latar ngoten niku. Oh, nyapu teng latar. Wah, keserimpet sikile. Mboten enten tiyang nulungi. Ya, Mbah. Oh, gak ono sing nulungi. Lare boten, lare kula sing lanang kalih nggih bojo piyambak teng rangkah. Bojo kedahana. Nggih. Piyambakan. Nek turu ya kiyambakan. Nah, dek wingi udan, Mbah mriki. Lah kok tipake kok bakdo Jawa, bakdo udan. Mboten udan. Lah nek hiburane apa digadah hiburan TV yo nek, Mbah? Napa? Gadah TV, hiburan TV. TV. Ora sampe nyetel TV. TV itu padang pun. Pun bosenan kula pateh. Kok mboten nganu mawon nyetel radio. Nganu, gak iku. Gak nggo wayang. Boten nyetel wayang sami di TV. Radio. Boten ada. Radio Tumbas. boten cilik niku radio cilik mboten enten apa-apane niku. Anggo batu. Boten nggawe listrik. Oh, anggo listrik. Mboten muni. Bae maklum lur, bae ditakoki ayo tok ejet ya lumrah yang sepuh. Kalah kuping ya, Mbah. Nggih, wis ditanya kaya niku. Kuwi tiang-tiang niku muka. Mbah nek kok mateng niku semprongi alah. Oh wis tuwa tak nyemprongi kuping ora krungu ya wis. Semprongi apa ya, Mbah? Nggih, kan nyemprongi niku sekolah. Oh, iki anu godhong gedang digulung terus dikeki dikeki sego anget-anget terus dilebokno ngono. Ngoten. Nyemprong kuping. Lah sing nyemprong sapa? Mboten enten bature. Iya. Yang kira ketian. Anu Mbah, ngene iki. Niku digulung kalih ron. Gedang. Nggih. Dicelake niku. Nggih. Lah sing nyembulake sinten? Ngoten niku gak patek krungu tenanan ya, Mbah. Gak krungu ngeten iki. Kadang-kadang. Lah niki niku kok nggih pabenan ngene iki. Kados penjero enten tiange. Ngono, Mbah. Nikah mboten. Oh, ngono. Mboten enten. Wis long back ya, Mbah. Nggih. Cara pabenan niku Niki pun mboten niki. Ya lan nggih umat. Ngoten nek anu. Ampun, wis tuwa ya Rap. Piye meneh. Ya, listrike sing bayar sapa listrike? Lare kula sing ke Jakarta wedok. Nganu Bayar sing Jakarta. listrike entek pira, Mbak? Lare kula tuga niku teng Jakarta, wedok-wedok ganteng. Bedamel napa wae nggih. Niku lho mendet sing setunggile niku dados bos rosokan. Waktu sing ganteng niku nggih. Sing tunggal niku mendet mungkin disecolake Mbak Yune. Aku yen anu nggih. Disupani Arto. Kaulan pintune 100. Tunggu mam. Iya, sampai tulas. Nak kecahan anak-anak itu lah.
Kan lagi duit cilik gue suntik Eh, wae lah. bakdo nyampu niku wau. Bakdo nyampu. Nyapu. Masak wis duwe anu, Mbah. Lawoe apa kowe iki nek masak? Lawoe apa? Nggih. Masak iki lho lawoe apa? Awal dia betul mesti kacang tete ditaku. Oh. Asmuran niku kekara, Pak. Sing ngongkon sapa? Mboten usah tarak. Mboten usah tarak. Madang. Kangkung, bayam, mboten angsal, ulam bandeng, ulam nus, ulam urang, mboten angsal. Sing ora oleh sapa? Tonggo-tonggo. Walah, dipangan mawon-mawon mboten napa-napa. Kadang kan kelan niku mboten angsal sangangi santen, mboten angsal gorengan. Dan niku suntik ngoten niku bikin ajari kanono. Nek suntik teng pundi? Halo Pak, aku ya goreng tempe dihasil. Nggih. Tempe goreng juga kami ampun bikin kali bikin. Lah kon mangan mbek apa, Mbak? Lah yo dahare to sampe apa nek ra mbek lawo? Kena itu toko ya. Lah, itu wong kemana apa ora oleh, apa ora oleh. Nggih. Mati kan mangan apa. Nggih, nggih, nggih. Lan anu ki ngoten. Alah. Masalah apa macam dulu. Darah tinggi rendah 100 kali dosa itu mulai rendah. Nasa pendulu, nasa badan semongkong. Kalau ke pulau pangan Nggih, Pak, ngopo? ada nopo. Omongnya kok pakai mangan belenjengan. Nggih. Nek mati si penjemodal mangan apa ora mangan apa-apa. Nggih. Sing penting ngeten, satu ngene riyin. Mau nduhur. Ya delok kas ngasar, Mbah. Kula tak nyuwun pamit. Kula tak mriko-mriko. Nggih, sami-sami. Nggih. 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 Kula mau nyampekno amanat tok. Kula niku mau sak derma tok. Amin. Amin. Nggih. Amin. Nggih, Mbah. Nggih, ngoten. Lasem. Nggih, lah sing mriki-mriki lho inane nika lho. Supe? Oh, nggih, yang sepuh. Nggih. Gosong. Bahaya. Bahaya, Mbah. Kita pakai banyu nggih ngoten. Ada kali yang kuat yang dua pakai Kompor, nganggo kompor. Nganggo kompor. Nganggo kompor. Nganggo apa? Kompor. Alah, ngatiri wong mboten nganggo kayu bakar mawon. Bakar. Nggih. Kacung. Ya tuk nganu, Mbak, nek nganggo kompor nek lali mateni kan iku, Mbak. Kayu bakar mawon. Nek ngeten iki kuwatiri. Kula tak nyuwun pamit ya, Mbak. Kula tak nyuwun pamit. Kula tak mriko-mriko. Kula tak nyuwun pamit. Ya maklum lur ya. Bae gak patek pireng krana wis pengrungone wis rada suda usia sak meter. Nggih. Nggih, awet sehat. Nggih. Bareng. Assalamualaikum. Nggih. Niki ya, Mbak. Niki. Nggih. Kaya apa-apa. Mboten napa kosong. Nggih, agak, Mbak. Assalamualaikum. Nggih, monggo. Assalamualaikum, Lur. Sowan bae. Ayo balik. Nggih, Mbak.